Kloting putih. Aku kloting hijau. Kloting hijau. Aku kloting biru. Kloting biru. Lah kowe sapa? Ditepungake aku keng katelah yuyu Kakang. Yuyu Kakang. Yo omahmu ngendi yo? Aku kok desa Dadapan. Saka desa Dadapan. Kok nganti kowe kabeh ana sapinggiring kali Brantas ki njur arep nyang ndi? Gak aku arep tumuju ning desa Karangkulisan. Arep munggah-munggahi wong lanang sing jenenge Ande-ande lumut. Salah. Kowe arep tumuju ning Karangkulisan. Iso ning karene banjir. Saperlu munggah-munggahi andi-andi lumut. Wong kowe iki wong wadon kok munggah-munggahi wong lanang. Ora apa-apa. Yen ngono kowe iki isih prawan ka. Saprawan sing ngerti. Mongko iki kali Brantas lagi wae banjir gedhi. Tukang tambang ora ana sing padha wani nambang. Kepiye iki? Kepiye nggone nyebrang iki di yen banjir kene lak yo ora iso. Kakang, apa sampean iso nulungi? Aku karo sedulurku iki. Kowe kepengin aku supaya nyabrangke kelawanku. Ya. Ya, ora kabotan. Aku saguh nyabrangke kelawan kowe kabeh. Ning ya kudu ana opahe. Aduh iki mangsa aku yo ora sangu. Ora sangu. Piye? Alon dhisik. Aku ora mbutuhake duit. Wong aku yuyu kok njaluk opah duit tak ngopo. Lumrahe opah lak yo dhuwit. Opah iki gampang. Apa? Opah iki ambuk. Senajan aku yuyu iki ya lanang kok. Kowe njaluk abang? Iya. Lah kowe Ilak nak mungen. kowe debung ayu-ayu. Ayo karo kowe gelem apa ora yen ora gelem ya. Ayo bali yo. Piye iki, Di? Ya wis ora apa-apa, Mbak Yu. Sini wae ra kaon. Ya wis Yuyu Kakang, aku boleh mbok abang. Nek sarate aku dibok sebrangke. Paton kowe gelem upaya bung ya tak sabrang. Sone sithik ayo. Ayo kudu kiwa tengen. Iya. Wis Yo, wis. jejer. Wis sik. Lo, adek lo. Sun sabrangke ana prawan. Ayo, ini.
duwe jeneng. Aku duwe. Sapa jenengmu? Jenengku Kleting Puji. Puji. Monggo Kleting Puji iki padha karo aku. Lah kowe apa? Maksude iki padha ora duwene untu. Oh, matane. Pujiku mek untune gowang kok. Ayo padha karo aku. Lah iya. Aku Banjur wedok. karepmu ki ngopo nganti? Aku lah wedok lho, Pak. Pengen mengunggahi. Ngunggahi. Munggah-munggahi sapa ayo. Ayo mau Kleting putih, Kleting abang, Kleting ijo, Kleting biru. Iki arep ning Karang Wulusan ngunggah-unggahi andi-andi lumut. Lah iya. Aku wis sing mbok unggah-unggahi sapa? Aku ape ngunggah-unggahi ande-ande lumuten kok. Ora nganggo ten ya. Lho, Andi-andi lumut. ande-ande Lumut. moh. Iya. Sapa sing dimot ya? Andi-andi lumut piye? Andi-andi lumut. Ha. Sapa? Ande-ande ngemot. Coba meret. Ayo. Mergo ilatmu cawang. Iya, wong ancen aku anu tunggale ula jimur kok matane. Aku lah anu apa? Apa ya? Monggo yen arep tumuju ning desa Karang Wulusan. Heeh. Iki kudu nyabrang Kali Brantas. Monggo iki kaline lagi banjir. Iya. Wis apa, Pak? Kepungke abu yuyu kartan. Iki lho lagi ngerti aku yuyu kangkang ki gaul. Gaul piye? Saiki nganggo gelang. Ya Loh. ampun. Ayu yu istimewa kok. Yuyu istimewa. Aja ngono apa anggere ning desa dijaluki lakoni. Ya mergo iki. Wae to. Ya nek tak kon kudu buak ae iki. Kakas iki. Aku lah ya gregeten kok. Iki nek ora nggone putri ngono aku wis wegah. Masa wong kok dadi ngene ya. Aku mang ape kudu pipis ae bingung. Iki tak setageni, ape tak tokno kene ora iso. Mangkel aku. Tenane kowe iki campal. Saka pangertenku kowe iki yen ceblokan diajak. Alah, wong winginane mbok keloni kowe ya urung bayar kok. Oh, sembrono. Sembrono. Kowe arep nyandi? Ape rono? Ayo ndang rono. Dikane Karang Wulusan. Sabrangno. Ana brangke iki yo gampang. Lah terus, Ane yo pae. opahe apa? Ayen mau Kleting putih, Kleting abang, Kleting biru, Kleting ijo. Heeh. Iki opahe mung cukup ambung pipi kiwa tengen. Aku lah ora trimo tak kei ambung lho, Pak. Terus Tak kei samu barang sak njalukmu. Ning aja kok ngarep kok mburi ya. apa yo penak kok. Nek kok mburi iso mrengong. Wes ngene. Ah, Aku ora usah mbok opahe ambung. terus Aku njaluk opah ijinku bonku aja mbok potong ya. sapa mang bantre ora karuan? Reken to. Lah ya, wong kepengin gelange kok bon rong sasi dijaluk. Aja isen-isenke. Nek trimo gelange kok trimo bon rong sasi sembodo iki ya mbatak iwi. Sembatane piye? Bon rong sasi terus dinggo tuku Verosa. Kuwi gampang. Heeh. Mengko sasi bumi. Heeh. Kowe ya tak boboti. Bapaknya apa? Amarga aku numpak sepeda Kediri kene iki wis kesel. Terus Ayo kudu mbok goleke Avanza. kan kancam jaluk Avanza kan. Aja guyu kowe. Ora tenan aku lak sabrang apa? Ayo yen
pancen pengen nyadang tak sabrang Ya. Ini Putri. Ngene kok kena nggo loro duwe. Perlak lho. Ya ampun, apike ngoe. Aku sing apik ya iku. oh mergo sing laris ku ya iki kok. Ayo. Ayo, sing numpak ning kotak. Loh, aku numpak. Lho iya. Basah kowe. Ayo kene. Ya. Bobotmu 80 kilo. Ayo ah. Sik to. Apa? Lah iki lek kon jangkah piye iki? Supetku mbok kempet kaya ngene jare. Lah jare kan munggah. Uga iki aja ngono, iki aku ora iso mlaku iki supetku. Lha iki kok ana rasane kok ana gendul-gendul ki apa? Tengahnya san. Ya ampun. Betul. Pak Yuyu. Ono apa? Gedene ya ampun. Sing gedhe iki apa? Mau kok gedul-gedul. Kuwi sotang sing tengah ya. Oh, Ora bedane kowe. apa? Kowe iki ngaku wong wedok, bareng tak gendong kok kowe tok ngundel nganti boyokku jane nyangking apa lek kuwi. Sultan Pak, sultan istimewa pengen rong piye ya? Oh menungso kok duwe telali. Ora usah numpak ya, Pak. Wis ora usah. Ayo gini, Ah, bundelan gini. ya. Nah, ayo. Go. Apa? Ketemu go. Apa, Pak? Ha iki kok supetku mbok gandol iki piye? Lho jare gak entuk numpak. Ayo gundelan supet kene kowe ya aku mlaku ya kudu melu mlaku. Oh, ngono. Ayo. Ayo. Yo. Ayo. Ayo. Iki nek bokongku malah krasa gadul-gadul. Kowe iki. Kayak adik-adikku mau lho, Pak. Mbok nyanyeni. Jaluk dinyanyeni. Ditembangno. Ya. Bu Sinden. Mak, nek Bu Sinden, Piye? Sinden loro wis ora rukun ngono kok. Nancene loro ora rukun so tak kei papat ben rukun. Yen perlu ya padha karo yoga. 11. Dadi anggere yoga siji ditunggone Sinden siji. Ayo kenaan yoga nek. Lah iya, wong loro kok gak rukun. Sun. Kosea. Sesuk nek nang Tuban, ape tak kandhani. Piye? Sinden sicok takon manggon ning glentengan, sicok ning Sumberan. Sun sabrang ke ono prawan. Bareng gondo wangi-wangi. Yo. Iki Gandeng kok ayo ta, nek aku iki aja brendel. gondo biasa. Buasik untung kowe ku kewan lho ambung buadek lho. Ayo ambune kok telek linceng. Lah Apa sih kaya telek lentok? Kowe lah jabang bayi.
Bajang bayi coba. Bajang jawi, bajang jawi. Kene yo Ono menungso elek-elek abune ora enak. ana yuyu kok iso omong. Lho. Iki apa ya, Yu? Iki yuyu kangkang. Yuyu pedang ta? Yuyu pedang ta. Ora nganggo me yo. Mana Yuyu kangkang. Yuyu kangkang. kangkang. Tak kira yuyu pedang. Yuk, Jenengmu sapa kowe, Nduk? aku ketinggalan. Letenggano Heeh. sijine. Aku keteng kuning. Iya. Bareng kowe tumeka ning papan kene ambune aku ora betah. Ya. Mongko mau uga ana prawan-prawan sing jeneng Kleting Putih, Kleting Abang. Kowe iki aja mundur-mundur ta. Nek caturan iki cedhak geng penak. Rene lho. Ambumu. Kowe rada ado. Abumu sing ra enak. Iya aku gak adus rong dina. Kowe rong dina. Aku 3 sasi karo poso. Padha ae. Yuyu kangkang. Aku sabrana ya. Oh, yuyu kangkang aku njaluk tulung sabrang ki ya. Kowe njaluk tulung aku kok nyabrange kowe. Iya. Ora suci. Lho, Mo. Lho kok mau iki ngapa kok tak bayari ki nggo dhuwit ora? ora nggawa. Sik. Kowe mangkon nek dulur-dulurku mbok sabrang. Mbok dibayar pira kowe? Aku ora diopahi apa-apa. Lah terus. Ning aku njaluk opah ambung. Opahe cukup ambung pipi kiwalan tengen. Wis Kowe wae. kowe nek gelem nyabrang aku ora trimo tak ambung. Terus Tak keloni tak do isih nek ra percaya. Ora trimo diwenehi pipi kiwat Iya. diwenehi daerah Jawa Tengah lho. Sak njaluken model piye tak lakonane? Mo, Mah tenan, mergo ambumu ora enak, rupamu ya elek. tenan, Wis kowe ndang pas ana mikir kowe saka iki. papan kene. Ora tenang. Iya. Mau nyabrangke karo aku. Ora suci. Ora Jenengmu suci. sapa mau? Aku keteng kuning. Kleting kuning. Ya, Wis kowe ndang Bali ya. ora gelem. Ora gelem nyabrang ki. Mo. Tenang. Iya. Nek ora gelem sawangan bakal ana kahanan apa? Ayo. Brantas. Sing semono gedene lagi banjir saiki asat. Iya. Rasakan kamu. Rasakan. Tenan iki Kleting Cilaka. kuning. Gawe. yuyu mati. Ana yuyu ra iso. Apa? Mongko uripku iki ana sajroning banyu. Iya, Iki kali brantas mbok asat. Njur aku kepiye? ora urusan. Wis ayo nyabrang. Halo dhisik. Lah kok alam sik. Kleting kuning. Ya, sepiro-piro luputku njaluk pangapura ya Kleting kuning. Ya iku kok ngono ae. Saiki ngono. Nek salah ya bar njaluk nyepuro. Iya, iya, Wis Nek. tau. Ngajak balen. Kali brantas Sarep mumpung diperkosa. asat. Kali brantas mumpung asat kowe bisa nyabrang tumuju ning Karang Bulusa. Terus. Nanging mengko yen wis teko gisiking kali brantas banyu balekke ya Kleting kuning. Heeh. Yuyu Kangkang bakal tak balekke banyumu. Ya wis. Aku njaluk Ayo, balik. ayo nyabrang. Yuyu Kangkang. Saiki aku wis bisa nyabrang. Sama. Jebul menungso kengaran Kleting kuning iki ora satingah menungso. Ya, najan wujud ngola ning nyatane tumindak lan pakatimu utama. Aku go melok ndongaake kowe muga-muga bisa kasembadan apa sing dadi setiramu. Wajar untuk dekeman iki, Cah. Emak ngantuk mripatku kok. Hah? Ngantuk. Ngantuk? Kesel.
Anjene ya wis lumrah, Nduk, mergawene iki mergawe ngetoprak ya kesel ya ngantuk. Sing ngantuk karo kesel ora kowe tok, aku ya padha ae. Ora wis turu sewengi kok. Lho iya piye? Ki kok roh ae. Lah iki malah meneng ae iki. Aku yo kesel seminggu muput kok. Lah iya pancen jalukane kaya ngono ya ditampa. Kesel iki pol kesel aku. Iya, kowe rino wengi ora tau leren kok ya. Nah, omahe segane tuku-tuku. Jenengmu sapa, Nduk? Leting kuning. Kuatene wong bocah iki. Bocah iki buka. Buka bisa. Bayu, tangi se Bayu. Tangi Bayu, tangi. Mulane nek omong iki kene aja mok bekem. Oh gak lancar ngono. Kula leting putih. Nek keting putih mergo sandanganmu sarwa putih. Iki Aku kleting ijo. keting ijo. Kowe Aku wis sembarang dengah. teko sembarang ding. Abang ini kabeh abang Iya, abang. lah sing iki Langsung Yupi. sing digocok kok pasti jupi. Lah modal ayune lho. Iya percaya. Nak kono pancen ayu, kowe ya luwih ayu. Lah biasane nak ayu kayune terus apa? Lah. Atos. Wong kayu. Kowe iki jene sapa kok? Aku tukang jaga gerdu. Jane kowe iki arep tumuju ning ngendi? Kudu kok dhewe iki. Aku ki arep ning karang urusan Pak Dik. Ning karang urusan iki ngopo? Arep munggah-munggahi. Lho, kowe cah wedok ora Ora payu. apa-apa Pak Dik Ora jaman payu iki. rabi ngono piye? Ora apa-apa ya Pak Dik. Wonge Bu, aku duwe eman Pak Dik. Ora ngono. payu-payu iki. Anjene bocah wedok anggere wayahe ngedu ya ngene iki lho. Lah ya aku wis putu Pak. Iya. Kowe arep unggah-unggahi sapa? Aku bongkrek lumut. Bongkrek. Ora yo Pak Dik. Ora yo. Bongkrek. Ya ane lumut Pak Dik. Ande-ande lumut. Lah ora ngono. Iya. Kowe iki lakone ande-ande lumut kok meh nggowe bongkrek iki ora sambung blas. Ono. Bongkrek weh. Neng ngene ya. Apa, Pak Tak Dik? wene ngerti. Desa Karang Wurusan iki jadul. Sadon. Iya, kamangka iki wanci surup surya ya to. Liwat alas sing bebondotan kewane iki pirang-pirang. Lah iya. Ana iki kowe mbacut. Kowe arep tumuju ning Karang Wurusan. Kowe apa mau kewengen mlebu ning alas iso dipangan macan. Dipangan macan Pak Dik. Iki lha dipangan. Iki apa? Aja. Bayu putar. Aja. Gue man bocah wis ketok rupane ngene kok Mas. Mana nang kita Pak Dik? Eh? Mana nang kita? Ora kena kantukan iki. Kantukan. Iki mana bar tak genjong wong telu. Iku kancane Herman ngantuk. Ya. Kowe pomo tak kon nginep ning kene no gelem ora bersama uripmu. Lah kowe nang bacot dipangan macan. Lah nek kowe nginep ning kene diklamuti serigala ngono. Kamu serigala. Kira-kira bukae mangan ta ora? Ora mangan sak warekem, Nduk. Oh iya. Aku yo telemen kae. Leme pangan codot. Leme dipangan codot. Ya. Iya iya. Ya wis ra ngomong. Lam. Nang kabeh ana syarate lho. Apa? Kowe kudu gelem tak keloni. Mulane kowe iki aja ngenyek dipe aku wong tuwa. Lho. Iki tunggale Batarman sing wong 7 rokok. Lah iya. Pak Dik, Tuwa-tuwane klobot. Ayo. Aku iki bareng ngeloni bocah telu iki ya ketok enak. Lho bareng sing siji iki tak buka. Lho. Jebule iku ana tumbake. Wong edan. Lah kok wong edan iku? Wis tak omong. Iya.
Nek bolonganku iki mung nguri tok. Lah iya. Mbok peksa kok ngarep ae dedel kabeh. Ayo malah pentung-pentungan sunge utuh. Kemeng kabeh. Mateni wong. Ngene. Mergo iki wis gagat raina. Yen pancen kowe kepengin nutuke laku kono ndang nutuke laku. Muga-muga ditampa ya. Ketok gede-gede kayak orang duwe blas. Oh ya Allah, bagus lah yo. Bergairah aku. Kowe iki kok kayak rasa-rasa arep ngunggah-ngunggahi. Ayu-ayu ya wis tak tarine. Muga-muga ditampa ya, Nduk ya. Ya, Mbak. Diwiwiti saka Klenteng Putih. Putraku turu jadi ngantuk terus. Ya wis mantun nuwun aku wis mbok tampa. Musiku kulon boten kurung. Musiku kulon boten mudhun. Klenteng putih yen lumaku mekeh. Kabeh iki mang gara-gara bongkrek. Aku diperkosa bongkrek. Alah kowe meke-meke ra ditampa kono nyingkreh. Wis ora ditampa yo wis. Saya genten aku, Mbak ya. Genti kowe ya, Nduk. Cari kan lho, Mbak ya. Iya. Kok gatenge. Jabang. Kowe dadi klenteng abang kok ora nyampol lah, Nduk. Kalah karo asline. Kalah karo asline ya. Putraku siati-ati lumut temuruna anak putri kang ngganggai putrine sing ayu rupane klenteng abang iku kang dadi Pusiku kulon boten kurung. Pusiku kulon boten mudhun. Klenteng abang sisane siyu-yu kang. Layak bunga
ijo. Putraku siane ade lumut. Putri kamu gandai. Putrine sing ayu rupane. Klenthing ijo iku kang dadi arane. Tampo iki wis kali loro lho. Pusipu kula boten mudo. Pusipu kula boten purun. Klenthing ijo sisane si kodhok ijo. Kocok kaya isani. Iki walah. Aku cocok gak ndek mantu iki le. Sama cocok banget mantu aku. Iya. Nanti tombol gendenan mbak aku ya. Asa tarane ngai sithik kok coba Kak. Tak tarine ya, Ndek. Mbak. Putraku siane ane lumut. Putri kamu gandai. Putrine sing ayu rupane. Klenthing biru iku kang dadi aran. Nih. Kamu mau kelakon apa ya kuat aku ngomong. Ya sithik-sithik to, Le. Sithik lah. Pusipu kula boten mudo. Klenthing biru sisane si jaga gerdu. Waduh kok jeger-jeger. Tujune ra mok tampa. Lah mok tampa lupa cilik tak dijotosi kowe. Pentas iki ora gelem mangkat yo di anjing iki ya, Mbok. Lho, kaya matamu meneh. Monggo. Iya, ambune apa iki? Pajar-pajar ambune kelempang sapi. Lah. Mripate. Aku bar diperkosa wong mendem melok mendem aku. Hah? Kok mbok-mbok masam aku mbok piye? Lah aku tembok kowe tak perkosane. Aduh, aja jamil. Aku tak wes. Palesen. Ya pakai yuk. Susuku dikebuk. Sapa kowe? Kowe ya apa? Mbak, Apa? onde-onde. Mbak, Apa? aduh. Bajak Jawi. Mbok kok sing dijawil kene. Kado kan. Boleh sing susah kok. Ambek jawe ngono ora Rung ngene. Mbak, Apa? aku arep unggah-unggahi iki lho, Mbak. Sapa? Ande-ande lumut. Kowe kuwi? Ya, Mbak. Alah, sing ayu-ayune kondang kaya ra ditampa. Lah kowe sing kaya sapi meteng 9 tahun kok arep unggah-unggahi. Sapa ngerti Mas ande-ande seneng peteng. Lah kae sapa kae? Iki adikku, Mbak. Aku kenteng kuning, Mbak. Ambune ya, ya. Pikir, Mbak. Rene mbok menyakan ngono kak ya memper. Aku napa? Namu ambune kletok. Angger pajar gambune ngene, Mbak. Ora urung ledos ya, Mbak. Alah alah. Kowe arep unggah-unggahi. Mbak. Alah. Arep nggak anakmu sing bagus iki lho, Mbak. Ya tak tarine. Tarik iki ya, Mbak. Ning nek Kandake nek wonge ayu ngono, Mbak. alah kok jalo ayu. Rayumu deloken apa kuwi monggo wedaan. Umume wedaan ki ya sing apik. Saya wedai sih, Mbak. Oh, wedai
Mambu iki ora wedake kok, Mbok. Apa? Iki lho diubal-ubal. Ya tak tarine nek ditampa ya syukur ora ya aja lati. Ya mbok ditareke, Mbok. Nek paling ku aja tampa ya, Jo. Aja ngono, Mbok. Aku mau ndek watu kowe. Ala kowe ndek matamu tak penake lho, Mbok. Tak kon mangan turu tok kowe. Penake beda anak. Putraku si Andi Busibu mboten pura. Busibu mboten mudhun. Lan tengganyong sisane emas gentok. Entang. Mbok ngomong-ngomong no piye ta? Ya mati yo jare kowe seprawan. Seprawan wong aku ditembak gentong kok guri. ngeten gentong kaya doyan kowe. Aku lho upama lanang, mbok jejeri tok lemah. Aku lho wedok lah. Mesti to tak kaweti. Lah nyingkre ana genti kuwi dulurmu sapa wi? Kuning-kuning, Mbok. Ya tak tarine. Putraku si Andi lumah tumurun ana putri kang ngunggahi putrine sing ana rupane kanthi kuning iku kang dadi aja tampak. Aja tampak. Belum. Busibu kula anggih pura. Busibu kula mati mudhun. Najan Allah nanging wanita utama. Aja tampak malah mbok tampak. Simbok, nganti aku nampa klening kuning kanthi pasuryan Allah sing kaya ngono, merga sak tenaning klening kuning kuwi garwaku Galuh Candra Kirana lan aku Panji Asmara Bangun putra saka Jenggala. Panji Asmara Bangun. Aku matur nuwun banget sawetara aku bisa ngenger ana ing karangkurusan kene, Mbok. Ya, wis padha-padha. Kae sak tenane ya Kang Mas Bancak. Kowe karo aku. Ora ngandel. Sapa aku? Lho. Kang Mas Bancak. Piye? Sedaya kula pasrahaken kaliyan panjenengan. Iya ya dibangun gegeren Jenggala nalika semono pedherdah karo garwamu si Galuh. Nganti Bojo ganteng iki mesti nglarati. mulane golek Tak sia terus. golek elek lah. Kaya kowe. Elek-elek telu. Elek lah. Iya tenan. Dadi ketemumu karo garwamu si Panji Asmara Bangun, muga-muga keluargamu nggonmu omah-omah adem ayem tentrem sumrambah panjenengane Mas Nganten, Mas Tommy dalah Mbak Putri, muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Selak dadi penantu-antune karo Rama ning nggone Jenggala. Ayo bareng-bareng sowan ngiras pantes kembul bujana. Pawiyanan sampun pur.